ketoprak mula kowe yo saiki ditanduki kula ditanduki lah iya iki latihan kok latihan mbah perlu iki yang ngaten kula tak lembang pangsuli simbol munggone lembang ayo Bu monggo sinten Bu Reni boten napa-napa kula niku nggih remen. Dasare niku makili kula menika ya ketoprak. Wah, menika ketoprak Putri Tuksana. Putri Tuksana menika senengane menika dados telur. Dadi apa dadi rot. Ya upama ngene lembang mau kurang medul apa sebenarnya ora apa-apa. Aku ya iya. Ora apa-apa ya rakin mau ora apa. Kemunggahan kok. Nggih. Noh. Apa Mak? Kowe ngerti begiki. Lho, begini iki rak kula kentas joglo Balai Desa Kerembangan. Ayo, antara apa iki? Nek boten klebu nika antarane bersih desa. Bersih desa. Bersih desa. Dulu mereka bersih desa tak Abi bisa mulai kok. Iki kegiatan iki pirang-pirang dino iki. Nek ra kono dino yo patang dino kegiatan. Lah kok tak ngerti ngoten mawon. Bakul kejus. Rame kok.
Soko tunggale ya sing tirani wong siji. lah yo bersih desa iki para among tani kabeh masyarakat Kerembangan anggone tetanen panen anggone nandur pari apel anggone nandur wit pelem peleme pating gelar Atenas kok kejungkuk kok apa-apa metu jero wong kene iki padha nganake bersih desa rasa syukur duwe rasa syukur karo Gusti Kang Maha Agung anggone nanem tanaman iki mau iso apik kabeh ora diserang omong ora diserang apa wae dadi yo kanakake kegiatan bersih ayo bersih desa itu senajan kegiatan rono ana senam masal sing wis ditindakake pirang-pirang dina kali Pak Bupati bersama Pak Bupati. Aku mau nang YouTube kae ngono kuwi. Lah yo desa wis maju kok. Cedak sari cedak rantan ning dalane niku wae aku liwat dalane jumblek-jumblek. Nek sekolah ini jadi halus, nek sekolah tulisan kok yo bledok lah kayaknya ku mau jalan ke huruf kaya huruf iki wis apik liwat masyarakat wis apik kudu Pak motor liwat iki ora kejeblong-jeblong wong boncengan ora sing buri dibudayake wah jebul ya wis pokoke sabar ini iki wis bisa rintisan aku kedua tonggo desa rintisan budaya iki sesuk yo dadi desa budaya lah yo panutan iki ngono kuwi kantong budaya terus desa rintisan budaya desa budaya sesuk mandiri iya Pak aku yo jadi kepengin ngono kuwi kok urung tekan waktu ayo sik nek wayahe lak wis tekan monggo nek desa budaya terus maju ojo kek ngomong-ngomong saiki iki kula badhe ngaturaken dumateng Bapak Bupati Kulon Progo matur nuwun sanget rawuhipun Bapak Dr. Agung Setiawan STMM ugi kaparingan asma dalem saking Kraton ing Yogyakarta inggih punika Dr. KRT Praja Mangun Wijaya STMM lah menika Bapak Bupati rawuh napa boten ingkang nomor kalih kula matur nuwun dhumateng Bapak Joko Wusito SSNMA Kepala Undo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo utawa sing mandiri kaping 3 pun kula matur nuwun dhumateng Bapak Sutarman SSTP MNI Kepala Dinas Pariwisata Kulon Progo iki ganti Pak Wusito iki ganti Pak Wusito lajeng Bapak Agung Wibowo Sos inggih menika Camat Panjatan utawa Peneru Panjatan matur nuwun awit rawuhipun rak yo sing mau kae kok mak sing maringi wayang semar lah iya mekae matur nuwun Bapak Lurah Kelurahan Kerembangan kula dalu mriki dipun aturi nyangit wonten ing mriki
Nah niku. Matur nuwun Bapak Samiran. Salajengipun Bapak Suyatno inggih menika Ketua Muskal Kalurahan Kerembangan. Malan matur nuwun sanget dumateng sedaya perangkat desa kalurahan ingkang dalu menika nyempuyung kegiatan inggih menika pentas seni kae kegiatan wonten ing Desa Kerembangan dalam rangka bersih desa. Niki kathah para kanca-kanca saking Bantul, saking Yojo, saking tlatah Kulon Progo mawon inggih menika kanca-kanca abdi dalem Kraton Yogyakarta inggih menika anjen kuyung kene kula nyanyi nggih. KMT Praja Tani Jakarta niku lunggone linten buri. Kanjeng Watu pun sore rono niki wau pas sore rono sampun pinanggih. MP Sastra Jakarta nggih sampun pinanggih. Nggih matur nuwun Romo Hirman. Romo Hirman saking Ayu Jakarta menika atuh banget ing saged rawuh mriki senajan kono diudani kinteran. Matur nuwun dhumateng Kanjeng Watu Penggung Niti Sutrisno. Kanjeng Watu Penggung Niti Sutrisno bisa saking Ngayu Jakarta Jalan Wonosari. Wah, kepengin kancane yang nyanyi iki kaya ngompo to. Nggih, iki Mas Niti Sutrisno. Salajengipun Mas Kanjeng Tunggung Nolo Wasito saking Imogiri nggih matur nuwun. Nggih, matur nuwun dhateng kanca-kanca sedaya nggih sampun saged rawuh wonten ing papan menika. Anjen kuyung bari kula nyanyi nggih pokoke ngeten iki. No, iki kowe pirsa kae. Sing iku kan tenan. Apa banget. Iki mengko yo nembang kabeh. Ayo nembang. Ale bubar sesuk jam 6. Ambil rusak ke tekan jam. Ayo mengko tak tekani wae tak dawuhi kenalke. Para ibu barang ngono tak dawuhi kenalke wiwit saka wetan iki. Sing dalu dicange kalian Jenok Limbu Sugeng dalu ibu si derek nepangaken kula pun reni bakul tahu empuk. Oh, Reni. Reni tasih bakul tahu. Tasih kalih tempe kebus nek resa mundun. Kula yo ngerti kok nek kebuse jenengan nyemplung pun. Sing ndang mundun nggih. Apa meneh tahune mempur. Nggih. Kaya kebentuk ae. Ampun kaya derek nate ngrasake ajeng nyobi lho, Pak. Alah kula nyobi iki saking kersane, saking semili lek dikon niku nek kaya bola. Nek boten bayar nggih boten kok. Baku tuh bayar. Lah pripun nandangi kebus niku rekoso. Oh iya. Tanda pangkat lipit. Oh iya. Moko kenceng lipit kae. Kan sih. Nek ra kenceng yo ujar. Enggak, sampun ngaten mawon nang tidak boten komanawani. Nggih. Iki pun yo sami kertas nek kula niku tok ijem. Weh. Kok ijem kok Ren? Nggih. Oh, nggih matur nuwun kenalanipun dhateng kanca-kanca lan dhateng masyarakat ing Kerembangan menika buweni bakul tahu. Tahune nyemplung kembuse kenceng-kenceng. Monggo kulane buweni. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu. Niki jentek ana apa nggih? Ayo takkan jenenge. Ya aku takkan jeneng kuwi Kula sapa? tasih kula jenengan jentek ana apa? Apa takon liyane rawani?
Nek iki ajeng kula cerita lho, Mbak Tani. Aturane pripun? Subuh-subuh terjadi. Piye? Kula mau ngarep. Bulane dikruyuk tawon. Wah. Pintu kuwi bisa nyahene mau. Ana nggih kena masyarakat karena nyinden. Oh iya. Cek ping pira nek to? Ane iki lambe kula nyengor. Wah. Tak kok bejamu sing ditop ya lambe. Nek kudune ora lambe sing ditop. Ane le tawone niku le. Wah, iki tawone mesti bagus. Sing dipilih kuwi nggon lambe. Ya, saiki dikenalke karo masyarakat iki. Nggih, nami kula Mak Nino. Mak Nino. Nggih. Oh, Mak Nino. Mak Nino ono. Nggih, Mak Nino. Yo jenenge Anggen niku. Mak Nino niku. Nggih. Nino iki gak nitoke gede kudu to kae. Nggih, sampun. Nitoke gede. Anggen sak monten iko. Nah, ini tak kira nek saya suwe iki saya kempas ya ditulis jadi. Oh iya. Nah, jadi salah apa karang yo. Wis umur perkara nitoke cilik puniki slumrah. Nggih, matur nuwun Bu Nino. Ayo saiki kulone Bu Nino niki wae. Cek bacane kula badhe nepangaken nami kula. Jenengan Ngil. Prengil. Nggih. Oh. Jenengan ki prengil lah kok penyakit cilik dhewe to. Lah nggih iki dereng boten saged gede-gede namung tuwa. Nek ora iso digedheke. Lah boten. Oh, wis. Adi cak dijamani ora. Boten ya. Boten dijamani. Boten uyang jaman. Oh ya wis. Wis prengil mau ya. Wis matur nuwun prengil. Ora gede-gede mlene. Suaramu kok serak-serak ngopo? Nggih batuk. Oh, lebih batuk ya. Dibati dulu. Sampun. Sampun. Sedina ping pira ning ndi? Wah, Badhe dul. dirasaken obat apa? Oh, batuk apa to iki? Oh, iya, matur nuwun Bu Prengil. Sakniki ilene Bu Prengil. Assalamualaikum Mbak Rino. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nikan kula nderek latihan. Suarane kula yo penggerok-gerok. Oh. Kabenan anu wau Ngopo? tas kepayan ten Kuala Lumpur. Waduh. Monggo gek lumpure jero. Nyinden oke. Nyinden ning Kuala Lumpur. Karo nyekeli apa dijebak-jebloke kae. Nyekel pantun. Karo nyebloke ngono. Nek Kuala Lumpur ora biasane tandur yo nyebloke Pak cek-cek. Iso ping bola-bali nyebloke. Masih dan kemendak iki jeng paling ten Kuala Lumpur namung kula. Apa iya? Ayo ya ampuh jenenge iki gelem nang Kuala Lumpur kuwi. Ya wis nggih, senajan Kuala Lumpur iku ora nyampak karya. Ya wis ora apa-apa, pokoke kena golek ulur-ulur go golek tuku apa wae. Ya nggih. Napa yo tetep butuhan. Saben nggih, menika Makan halal Mbak Rino. lah ya kaya ngono kuwi kudu digolek sing halal kuwi. Aku ya aku yo golek sing halal iki kok. Ayo kulone Bu sapamu? Prengil. Bu sapa ku ya? Bu Iin. Ayo kulone Bu Iin iki. Ayo. Sugeng dalu nyuci tangi Mbak Ibu. Sugeng dalu ugi. Bu. Sane pripun? Ayo ngenalake dhateng para masyarakat kene iki. Oh ngaten. Arep lagi panjenengan lagi bengi iki kok perkara biyen tau rene ya ora apa-apa bengi iki nek kudu dikenalke ben masyarakat kene ngerti ta. Ngaten. Nami kula singkat mawon.
Tunyep. Tunyep. Nggih. Tunyep apa tuncep? Tunyep. Oh, tunyep. Metune anyep. Nggih, penggalih dalu. Dalu. Oh, dadi metune anyep. Jenenge tunyep. Nggih. Nek tuncep. Lha sewu kula ora ngerti nek iki. Oh iya wis katene ning tunyep nggih. Asmane tunyep. Mboten sak oke-oke nggih. Boten nek kok ndak monggo ndak kesel. Ayo saiki kula niku tunyep. Yen saka kaduan iki lak piyayi-piyayi iki ndak bisa mresani. Apa meneh sing lutuk tembung kula dhewe kae wae. Ayo no kenalke sapa jenengmu? Ini jengdalu. Wilujeng dalu nggih. Derek di pertama nami kula Bulan. Oh, Bulan. Nggih. Naminipun Bulan. Panjenengan niku jan ketok mencereng. Pripun? Ketok mencereng niku lagi nonton iki. Mencirit. Saka tujuan iki tak ngerti jan mencirit. Wangune niku kula apa pinten iki, Pak? Piro ya? Aku ki arek-arek karo bedhe monggo ndak ora bener. Ndak ora cocok, monggo nek tak bedhe ndak kowe tak sampean ora kesel. Ayo coba ngene piro Pak Janadi. Iki sing anu berada iki. 22 tahun. 22 tahun, berarti rong jodoro. Nggih, Pak. Oh, alah iki kan. Bocah kok leren lah, lecan. Saka dudukan katok blering. Nek ora weruh kirane diak ngono iki wae lecan. Weh, yang ngono panjenengan iki sekolah. Tesih. Oh, di sekolah, belum lulus. Oh, Pak Bulan. Sing rayo dereng kromo. Pripun? Dereng kromo. Oh iya. Boten kesesam. Tidak musik di sekolah. Sesuk iso menggondol. Ono ta? Nggih, Kakak Mas. Nggih, maturipun Pak Bulan dalem niku nyeguyung nggih kula nyanyi. Nggih. Saiki kula dhewe sing rada nggenuk kuwi sapa? Sugeng dalu sedaya tamu undangan kalian para pamirsa panjenengan wayang. Derene pangaken kula menika ajeng niki nama napa jeneng asline napa jeneng sing pripun? Ayo monggo nek mangenalke mumpung Kula nika awon-awon gawanipun dalangi. Lho nang jenengan niku Kamari dalane kok. mengke wong sok biyen ya sok didusi barang kok. Oke, sile. Kalau ditinggal drodak-drodok. Lah iya. Tumanan wae. Ya Nggih. oh yang kelingan. Yen ngono kowe iki bukaku. Nangke boten. Oh. Panjenengan iki kok ya ora duwe Pak C. Waduh. Lah kok ya ngaku ngono lho. Apa madine blengah nang ngene kok ya ora ngakoni. Iya. Nggih. Den tak abadi punya. Oh ya. Nggih, menika mbak kula menika nggih sing blengah-blengah dhewe nika. Nggih, nami kula Semi. Ning nek biasane kan derek-derek ngoten niku tambahi N. Ajeng pirsa napa mboten? Ayo sapa? Bapak hati sing iki lho, le mirsani kula ngantos. Nggih, kula dalem nami kula Semi Nurlita. Menika Sami Nurlita. Nggih. Apik Nah, tenan. nggih, kula menika nggih gadis saking Tok Sarma City. Nggih ta? Nah, ping kula niku sok awis-awis dijak lho, padahal kula niku mutiara yang terpendam ning kok ora tau dijak kuwi dadi Kamas, dadi Pak D niku kudu piye ngoten.
Ya satu dari parangkulo nek pamana kula bisa iki ora ya. Iki tak jati menawa ora ana barengan ngono lho. Nek nek ono apa-apa barengan nek ya aku ki ora kepenak nek ra jangan. Nek ana barengan nonton iku kula ya mikir ki nek gone kamase luwih gedhe ora. Ala kowe kok ya ngerti wis gedhe luwih gedhe ora iki sambatan. Oh iya sambatan nek karo ajine lan nyamon iki ya bangeten. Aja perkara sanu rak ya mengko. Nggih, nggih. Nggih, menawa mawon sih. Nggih. Ketangan menika. Nggih, Mbak Seni Nurlita. Nggih. Ah, iki gandeng kok para ibu anak ditampil dhisik. Nek nyiji-nyiji mengko ora rampung-rampung. Mula para ibu aranggana menika sumangga kula nyuwun pepeling dibawani. Mengko nek pepeling iki pepelinge dipur nggo bareng-bareng nek wis gua tak tampilke sing cah ayu-ayu iki. Cah nom-nom iki tak tampilke mengko ora rampung. Ayo monggo ibu pepeling dibawani. Pur iki. Ayo ayo saya nyanyi Bu Reni Bu Sedaya nyanyi itu Mbak. Kulone aku lali mau jenenge kulone berarti pengkodo bareng Jenenge rada asli nek aku ya asli. ayo apa nek asli aku ngeleng-ngeleng ya ben aku goleki ya ora bener tekon kene boten apa sing jenenge niku ngono lho Iki nganggo apa? Ake dibawani Sesuk kok saiki. Aja kesuwen aku selalu betane arepan Oh, nek lapas yo sing jenengan sing ngepasti. iya kae mau hirupan kae semunak mantuk anggere anu mau hirupan saking bantul niku anggere Mentak-mentak kan ya wis 70. ayo ora apa-apa alon-alon sing penting alon-alon Siji wae Pak, Jurnover. gak diteruske kula iki ayo Bu teruske ayo sik perngil mau ya ya wis ora apa-apa iki pokoke sak kecandake suara di situ nyampleng Romanton. ន Mantan ន nindak nindak ន poso noposo រ រ ង ង ង ង ង ង ង
takkan haji